Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Halo pemirsa, lu kucingku guys, bos, bertak mangan nih ngalem, tinggal boy mati pemirsa. Yo, pernah tak jelaskan konten sebelumnya meskipun kata spoiler tapi kan yo kucingku sebagian dari kehidupanku guys. Soal mbok mati ki nek karo aku ngalem mbok. Tak goleki pemirsa, pirang-pirang dino iku gak mulai, kok gak ketemu. Wong trep mati ya posisi mati nek selokan ya kabeh wong ki ora roh. Selokan aku jeng rupane ireng polos dadi gak ketara, guys. Tak tinggal nang Jepang ngurus apa kuwi KTP-ne Mas Anto. Kalau aku perpanjang sebenarnya ki perpanjang SIM ki nang kene ki ono pemirsa. Aku sempat takut tante Deni yo gak ngerti jadwale, gak setiap hari ono ngono lho. Kadang aku lewatku yo gak ono, kadang ono. Ya sayangku, sakno pemirsa, mbok mati. Ya aku nyulek-mulek winane ku pemirsa. Soalnya yo mengganggu iku lah yo. Ketertiban umum, baune, ujungnya gede meteng guys yo. Adikku Bojonegoro ki arep njaluk ceritane njaluk anake sok mbes lahir malah mati guys ya rasanya aku ya Allah aku ngono pemirsa ya wis terus tak kubur posisi aku ki karep balik gak usah balik nang Jepang langsung balik mulai pikiranku marek-marek tapi kan aku ngurus perpanjang SIM aku yang ngono yo nek pas nang simpang pitu ono nek gak ono apa yo aku apa kera kelimpungan nek antes suwi iki anakku kurek mulane aku nek ngurus-ngurus ki Mas Santo ki yo nek anakku ki ben gak kurek nek nang satpas Bluro kono kan ana taman bermainnya guys dadi nang kantor iki ana mainan anak-anak ngono lho dadi bocah ki anteng dadi aku antri bojoku sing nunggoni anakku ngono ceritane kok kucing mundur mati kok kena apa aku yo mau nuduh apa-apa ibu Mesa yo nek tren kucinge ngempet loro yo gak roh. Mungkin mang pitekku anake mati perkara semut dirpung semut aku gak roh guys yo. Semut api wong jenenge piye netes yo tetep mati guys. Ndra lagi loro ki mati mati ki aku gak ngerti pemirsa. Ya Allah aku wis roh terus tak apa jenenge tak resiki. Lah ape tak pendem iki ndelala urip siji urip neh. Keajaiban dari aku pengen penerusin loh pemirsa. Hari ini aku mau nanam pare guys. Aku duwe tempat apa jenenge nek ngarani tempat teh. Aku sementara tak taruh situ dulu. Aku nek wis gede tak pindah tempat besar. Soalnya nek langsung tak taruh di tanah tetap gak ngarah urip guys. Masalah apa yo kuwi perkara nih. Pitik gede-gede yang pitik ki sapa marek-marek hidup di desa kita harus adaptasi awake dhewe bukan berarti kita harus minta orang lain menjaga perasaan kita pitik ngene pitik lho sing salah yo awake dhewe kudu jaga piye carane ben kita bisa nanam-nanam tanpa harus diganggu ayam karena desa ngene guys kecuali apa jenenge awake dhewe di omah dipagri dhuwur lah gitu meneh yo terakhir memang yo kita sing kudu adaptasi ngono. Maksudku ki nang urip nang desa iki lho guys yo aja mbok persepsikno mbok banding-bandingno wae kamu. Kita netizen tidak jelas terus salah paham. Aduh. Guys. Aku pusing. Kita ada yang ini karena memang ngombol guys. Ya aku tuku aja diganggu pus aja dianu pus sayangku restoran guys iki pinter ndek tak nek pop iki nang tempate dhewe aku ndebake dhewe tak tukokno pasir dhewe ya aku arep mikir sik wis aku arep nanam iku aku duwe adah tak ngambil gunting bibite bibit pare bibitku akeh cuma tempatnya sing urung memadai. Itu yo aku duwe
Korekku nang ndi yo? Lho. Sik, guys. Iki pemirsa, tak gawe kok iki. Iki kemarin aku pemirsa, tak tukerno rosok lumayan dapat 7.000 untuk pirang kilo yang diingi yo. Yo 3 kilo luwih sithik. Iki. Kita kasih lubang. Sakjane ya kudune pakai solder ben rapi. Solderku rusak ya pemirsa. Nice. Tolonglah rapat. Bolong kok gede ya? Ini dibolong guys. Rapi nek disolder sing bener. Rapi piye wong soldernya rusak. Masa to lagi pesen. Sudahlah ya wis pirang-pirang tahun. Awet tok. Wah, bolong ngomplong. Ini nganggo solder sebenarnya. Bolongnya kan gak ombo guys. Iya sementara pemirsa. Wis ngono tok. Tak gantung dintakno pitik sapa ya pitik wong akeh guys. Pitik iki. Pare sama bunga pukul 9 nek wong kene nyaranine nek baca nusane aku ndelok nang online iki bunga krokot. Main aku pesen karena ibuku titip kon mukokno. Nah, yes. Buku kula ya ora nduk pekanangan ombok guys. Di jalan ngarep ngono wis dadi. Mati dhewe. Tak nyari pupuk dulu guys. Nyari pupuk dulu. Ayo. Di sini gak bingung pemirsa. Pupuk kandang gratis dari budeku. Oke guys, sudah jadi. Kita tanam. Oke guys, sudah. Astagfirullah, ya Allah. Bah. Marahin ngamuk pemirsa. Ada yang ngombe guys. Melembung tak bolongi tadi ini gak iso jejeg. Wah.
buat kali dulu guys. Mumpung mikir sih resep sekalian tak candak perkara masak gampang. Masak. Guys, jadi kita masukkan bibitnya ya guys, bibit pare tak tanam 1 dulu ya, oh 2 ya, ya misalnya gak tukul ya tukul nih, tak kecil semua guys, cuma 2 oh gabut, tapi kan nek menawa iso urip kan bermanfaat, misalnya nek berbuah kan iso tak nggo sayur, nek berhasil urip nang tanah seperti sini, daerah sini yo engko iso ditanam. Terus apa meneh, bunga pukul 9 kroket popong guys, ana 2 jenis kok yo heran kok kayak bibite nganu kayak bijine kangkung. Aku ki nek gabut ngono kuwi tanduran-tanduran lak ciri guys, nah nek bermanfaat kok malah anu kok terongku wis tak dono pemirsa, terongku wis gedhi guys sing tak tuku online kae. Oh, ora bermanfaat. Yes. Sudah. Terus kita masak dek. Oh iya, aja di si anu. Ora tak cantol. Oke, kita cantolin dulu guys. Kita sirami sebentar. Bu, anu teh. Yuk, kita tanam. Ini dadi guys. Wah, ya tripote bento. Oh. Nah, sebentar guys. Musim di pare aku lah. Udah guys. Iku tumbuh pemirsa, cabe, timun, kacang panjang, kangkung, sawi, caisim. Oh, ini tumbuh semua guys, ini guys. Oh, ini tomatku guys. Loh, tomatku tumbuh. Ya trek gelem tukul slamete yo nek di pot gini pemirsa. Iki bekas galon aqua dan mineral loh. Ini terongku ya dulu tak konten, tak tanam, sekarang sudah besar.
Alhamdulillah ya kan. Alhamdulillah guys, tomatku juga tumbuh, alhamdulillah. Duh, semut lagi. Oke, pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Ya iki mang kontennya nanam bunga krokot sama nanam iku pare. Nanti nek berhasil tak pot lagi. Nek ditanam dalam jumlah banyak takutnya nanti nggak tumbuh. Jadi yo sithik-sithik ngono kuwi guys ya. Nek mbok menawa tukul urip. Ya nek pengen dalam jumlah banyak kudune dipageri guys. Nanti ya insyaallah lah mbuh soapan kudu nunggu izinnya Mas Santo dulu soalnya sing duwe omah guys ya. Terima kasih pokoknya tetap semangat. Ya tadi kontennya nanam bercocok tanam. Kok iku mang ya tomatku yang dulu pernah lihat kontenku tak tanam lah itu jadi tenan wis gede. Kuwi enak lanjutannya mlane terus ditonton terus ya kontenku. Ada yang komen, "Mbak, aku seneng Mbak Eka kontennya nanam-nanam." Ya wis ngono kuwi guys, tandulanku apa kegiatanku nek gak metu. Buah nagane kuwi dipindah Mas Santo, sapa ngerti bisa berbuah. Nek wis akeh iso dibagi-bagikno dulur-dulure tanggane lho ya. Terima kasih untuk kontenku. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Goplem. Tetap semangat. Kata-kata hari ini, apa yang kau tanam itu akan kau tuai. Kau nanam baik akan kembali baik, nanam buruk akan kembali ke dirinya sendiri. Dan satu, kita tidak bisa meminta orang lain untuk menjaga perasaan kita, karena tidak semua orang tidak punya kerjaan untuk menjaga perasaan orang lain. Ya awake dhewe kudu iso adaptasi ya. Pak ya baperan boleh tapi jangan berlebihan, karena kita hidup di banyak tipikal orang, tidak semua orang bisa memaklumi perasaan kita. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.